Jangan. Aku nek winginane tahu ning Prodadi melu iki. Rumah sakit ya. Oh, nang rumah sakit. Heeh. Iya, ono jare urip iki urung anu to. Iya, ono Mas Tek iki. Eh, bendeki ning sare gurun ono. Wah, ngolang aleh Mas, sak entek nganu kok Mas. Ora dadi melok dadi sitok. Oh, ngolang. Kuwi lek nuruti dadi sitok kakean kuwi genteline. Kuwi kok NTT, Palembang terus. Bar kok Jakarta aku terus rene iki. Ya ora ora sitok.